Iki paripurna Bapak ingkang bazat kelajengan kunjuk mangayubake konco-konco muda, konco karang taruna, konco anem nun sewu anyuwun panghormatan sampur lumampah kunjuk mangayubake pripun Mas Agung trapipun Mas Sigit nun sewu nggih. Nggih dipirang mangke nek kirang mangke ngguri malih niki waranggono salahe Pak Yasmin nanggap kok loro gak papat tapi rong kaya pas warake. Iki ngaturaken ngapunten. Iki Mas Agung, Mas Sigit lenggah langkung mriki nampi panghormatan sampur ati cara langan sandhereken pagelaran suka parsuka pahargyan. Nggih bagi wekdal lampahipun sampur yo Setya Marga Budaya ceko jos yo ca wiwit biyen mula aku ora wis kandha aku wong nesta tanpa benda donya Jaka melarat wong tuamu pangkat aku rekoso uripmu wis mulya iki wis wancine dek kowe didhauke karo priya sing bagus sing dawa brengose ora nyono lan ora kuciwa yen sliramu kok tega palakrama golek sing dakno lho yen wangi rembulan senenge kaya ngene rasane wong ora duwe tresna tenan hamba anggap sepele srengenge ngulon pernae yen wangi rembulan sedenge esuk tempe sorene dadi dele tresna momong abang lambe wong yen lagi gandrung reperdui mledhos sing gunung wong yen lagi kapingker ning diweya mesti nekat nadyan rang duit mas direwangi utang kredit jerine wis waduh apa-apa duwe wong loro wong yen lagi nyenengi ning diweya mesti ditungoni wong yen lagi naksir perang pedulien perang nuklir nadyan lagi bokek mas direwangi otang kredit jerine wis jodoh apa-apa duwe wong loro irung mlengir sapa di ireng mlengir yo duwekmu longge tipis sapa di tipis ya duwekmu janggut nyatis sapa di jenggotnya bis yo duwekmu bangkeane
iki piye wek sapa di Kandhani urma sing duwe iki piye wek sapa di ana sing duwe iki piye wek sapa di Kandhani urma sing duwe iki piye wek sapa di ana sing duwe Ya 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 eh. Ya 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 ya. Pepe apa pian sungguh mempesona oh apa ulun jadi jatuh cinta Papa apa pada pandangan pertama Kakak apa kapankah kita berjumpa Senyum tipis dan merawat Gadis manis Kalimantan Maulah ulun terbayang sepanjang malam Senyum tipis dan merawat Gadis manis Kalimantan Maulah ulun terbayang-bayang Muhapian Ayo share. Nggih katuraken kunjuk Mas Sigit Mas Agung. Ugi kang sampun katurang sampur gilir gumanti nggih. Kanca-kanca muda, kanca karang antara kanca anem derek mangayu bagus sembah nuwun. Nggih kasuwun kayeng ngregengaken swasana. Kanca muda, kanca anem lampahipun wonten sasana sigra setya marga budaya panaragan Tulungagung. Yo, piyak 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 yo. Asik. Ya. Katuraken monggo ingkang sampun katurang sampur kanca-kanca muda kanca anem. So. Ya. Ya ya. Winur seta selae anuju prana. Awe tesonder sajak tenggelanter gawe suparna sagem pramiyarsa sonder agelanter gomleyan ing awang-awang sekesek uya-uya sekesek uya-uya sekesek uya-uya goyang sithik jos jos ha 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 winur seta selae anuju prana wiwit sonder sajak tenggelanter gawe sukarno sagem pramiyarsa sonderak kelanter kemleya ing awang-awang sekesek uya-uya sekesek uya-uya sekesek uya-uy goyang sithik jos jos Oke siap. Halo lamunan mandhape gadis Kalimantan ser
jadi jatuh cinta. Tak apa-apa pada pandangan pertama. Kakak apa, kapankah kita berjumpa? Senyum manis menelan gadis manis Kalimantan. Mapula ulun terkesan sepah. Jangan senyum manis nandrupalan gadis manis Kalimantan. Mapula ulun terbayang-bayang nuh hatian. Halo, santri pondok mandhawe tambal ban.